Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu. Ya, pripun sampeyan? Cek dalan. Ya rada teleke putih. Hah? Teleke putih. Teleke putih. Teleke putih iki piye maksude? Maksude ki awake ki rada grekesi, grekesi. Teleke putih. Oh, wis mbuh aku radong kowe. Sugeng dalu Mas Malu ya. Eh, sugeng dalu Dik Yusuf. Yeah. Sehat Kang Mas? Alhamdulillah. Aku seneng ya anggere ngenomke. Ah, iya. Aku anggere dinomke niku rasane malah kecut. Ayo dinomke iku kudune ya seneng kok ya tegese iki pengen ngenomi. Ya, heeh, Mas. Wah, iki pripun? Balene jos. Nang nggih. Nganggo kae disapa sik kae para warga. Sugeng dalu sedaya para warga ingkang sampun rawuh wonten mriki sehat sedaya nggih. Akeh banget ya Pak. Nah, wayangan kok padha akeh. Lah nek ora wayangan apa dok kersa lenggane. Ya sasare ya nek nonton-nonton Mas Yusuf pene Mas Yusuf kathah sanget. Wah ya isih kalah akeh karo pene Mbak Elisa. Kathah sanget. Lho kok kathah sanget? Lah ya aku salah, bapak ki aja nesu-nesu karo anake wedok tuh jangan nesu-nesu. Aku ndek anak kono ngene bojo kemayangan. Piye? Mirip boten babu kalih niki bapak kula. Sayang nggih tesih 11 12 to ganteng cantike niku lho. Lah iya kowe 11 awan aku 11 malam padha. Pak jane mbokku ki ning ngendi to, Pak? Aku ki bola-bali goleki mbokku gak ketemu. Jane aku mirip bapakku ya ora pati yo. Ora blas malah lho ngarani blas. Lah jane cetha mati wis taun pira? Lah kok mati? Apa wis sepuh apa? Wong mbokmu kudune nyusoni kowe mbokmu mati dadi sing nyusoni malah aku ngono kok. Apa ya iso nek kaya ngono? Lele mati tuh piye kok ya langsung mati nyusoni kok mati? Lah ya mbuh wong biyen ki mbokmu ku ya mung sepele kok. Sepele nek piye? Lah ya mung kena baut 10 kuning tememplek truk dadi ya. Wah. Kok iki jenenge kecelakaan kok ora? Ora apa-apa, sing penting kowe iki anakku. Iya, ya nuwun ya Pak. Biasane ya aku mbiyen ya dikeloni ibu ning kanting ra ngerti ra tau reruh ning ngeloni ya bapak sing sok ngeloni ya Pak. Adiane kok. Nek ngrumati aku tenanan. Kowe iki mbiyen ngeloni ya kudune mbokmu ning gandeng ora ndembok ya aku. Piye le ngrumati aku Pak nek aku turu ngono biasane piye? Malah turu kowe iki anggar kepiye-kepiye tak pernah nenek sing kurang kepiye. Kumulmu kemunggah tak dlokke. Kemulmu kemedunan tak unggahke anggar tak dlokke kok kene ketok. Anggar tak unggahke kok kene ketok. Gergeten tak lempit kemulmu. Tak kira to. Ayo sing cepet ki kemule kok ya Mbah ya. Iya. Wah, duwe. Kula niku ndek anak ngeten iki ngrejekeni. Lah nggih. Lah ra tau leren aku nganggur wis wareg wis ra wis tenan teneng aku. Tak wet-wet. Diwet-wet ya, Pak. Pek nek misale ketemu ngono ya tak jangan-jangan ki apa. Tenan kok. Kesenenganmu. Jenengku jangan lodeh. Jangan lodeh. Biasane di jerone apa, Pak? Tak takoni jerone jangan lodeh ki apa? Lah ya krikil apa watu. Jangan lodeh ki ya kluwe dionceki. Kluwe ya kluwe dionceki. Dicacah. Cacah. Cemplungke. Cemplungke. Terus apa melih? So. So. Godong so. Nek terus men saya enak iki neh no tetelan. Tetelan. Tetelan apa iki? Ya gedhek apa-apa. Kok tetelan gedhek. Balungan balungan. Yo balung, balungan op. Balungan apa Pak Le paling mbok senengi balungan apa? Ya limasan po joglo. Kaya sapi apa kambing ya maksudnya iku lho kewan apa rasah kok kan balungan apa piye awake dhewe nang kene iki ndereke punyane mbok Cange nggih kale mbok Limbok monggo kene iki lurae asmane ngerti asmane pun Pak Catur Bu menika ingkang lenggah ngake rasukanipun kemeja warnane biru batik Catur Catur kuwi ana tegese Gleleng Bapak Icatur. Sik, sik, Mbak. Menggerian wau asmane sinten, Pak? Catur Wibowo. Pak Catur Wibowo. Ana artine. Heeh. Nggih. Caki cakep, tur ki tur lomo. Waduh. Cakep tur lomo. Kuwi iki kuwi. Wah. Wo iki digawa catur cakep
tur lomo kuwi apa sing digawa kudelokan ngono kuwi ora urung ameng pembendukan ono bae lho bapake matur sepah nuwun sampun saged nimpali kula saged sowan wonten patuk mriki nggih patuk lurah patuk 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 tok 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 iki iki rada pekok itu lho patuk itu iki bukan patok iki sing cok nggo anu wedhus anu oh patok itu nanti patuk patuk kene iki batuk aja tok ganti batok patuk patuk ayo karang basa Jawa akeh banget kok ya Pak iki sing rawuh iki lurah-lurah kabeh sejanten menika ingkang lenggah ngono Pak Widodo Widodo nggih ana Pak Eriono Pak komplit pokoke ana sing jenenge Pak Catur piyayi lurah sing guah-guah gedhe dhuwur ndek ipel-ipel iki Pak Lurah apa Pak apa Pak Gagak Pak Lurah Catur piyayi gagak gedhe guah-guah gedhe dhuwur ndek ipel-ipel iki Pak Lurah ndek ipel-ipel niku yo piyayi bagus terus yo berwibawa ning Sembada Sembada ngopo-opo iki ora awel tung-tung-tung aku teko jaluk pira woi mbah walu ya ora nggih walura wis ora ketemu nggih aku wah kok piye anyar Pak Lurah lenyo ya. Langsung dinaikke dikasih jakete anyar banyo dikasih metu ro bojone kok ayu ket biyen tak pikir arep dineh ayo ora segampang kuwi kok ya mbah walu ya sampai kira ya nganggo mengguyon iya di acara nipun menika rasulan ye Mas Yusuf napa hari jadi hari jadi hari jadi kaping kaping 94 oh sangang sangang doso sekawan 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 oh nggih menika sakit ngelempakaken sedaya para warga matur sembanun poen mugi-mugi kang rawuh diparingi keselametan paringi rejeki kata sehat sedanten mawon boten gula biji-biji setunggal boko setunggal inerkahan iki gandeng iki ra adem. Iki adem. Nek sumuk, nek umpamane sumuk gek do. Kepet-kepet. Nah, betul. Tapi niki gandeng niki tasih sembripit angin. Aku seneng nek muni nek do sumuk ya apa kepet-kepet. Kepet-kepet lho, kok salah kapan kuwi engko. Iki lho Mas Yusuf gini lho, maksudnya ketipasan kalau adanya kertas apa kardus kan ini kepet-kepet orang. Kepet. Kepet. Nek kuwi artine kuwi nek ngene tok kepet-kepet kuwi berarti kuwi minuman, Nduk. Ya sudah. Aku minuman. Ngawur wae. Kepet minuman lagi reti aku. Sesuk tak ngrasake dulu. Iya, sesuk anu gek. Je, menika caos panglipur, kok menawi kathah ingkang sampun mlebet. Pamundutan-pamundutan saking warga napa-napa nggih di. Mlebet-mlebet. Iki iki apa ora anakku ki nek omonganku aku ki kudu ngadep bodrek. Lah ngapunten lah ya mbokku ki sapa to pacane? Kaya iso bentukanku kaya ngene, omonganku kaya ngene. Aku ki ya ora ngerti aku ki mung kaya ngene kok duwe anak ayune kene ora saking polahku ra ya ora. Mbah Walu ya ki wis ra karu-karuan. Iya. Iya iya iya. Ya. Wis. Sekeng baku pandonga panjurung pandonga kagem warga ing kelurahan Patuk sampun katuraken nggih Mbah Walu ya Mbak Elisa. Iya. Ki mau saweran sing wis mlebet. Mlebet. Sugeng dalu Mas Dah sak rombongan mugi pinaringan sehat lancar saking Ude Kambing Mara Mulya njaluk Pak Mulyanto. Nggih. RT Daraman RT 2 Sri Martani Piyungan Bantul. Nyiapaken hewan akekoh masak gule, ya tongseng sate. Juga nasi box siap diantar sampai tujuan. Nomor HP 0857-4701-0987. Matur sembah nuwun nyuwun pepeling. Ya. Sugeng dalu Mas Dah kula Jack Haryanto MC Turi Sleman nyuwun caping gunung kalajengaken jola joli. Mumpung bintang tamune Mbah Waloyo kalian Mbak Elisa, matur sembah nuwun, salam sehat dan sukses selalu. Transfer 500.000. Wah, ora elok, Mbah. Ora lah gur transfer. Ora ya iso ditarik. Ora ngono nggih. Soale drongkel-drongkelane angel ditransfer. Iya.
Nah, terus dari Dek Teo Purwosari nyuwun lali janjine. Ya. Iki iki lho Mbak Wali ya. Apa? Oh. Romomu ya rawuh. Oh, sinten? Pak Haji Saidi. Wah, oh, Pak Haji Saidi ke saking Gambeng. Nah, mriku lho kae wis lenggahane kono yaine ya. Pak Haji Saidi. Waduh, sugeng dalu Pak Haji. Sampun ngantos kesupen binjak mirsani malih. Wah jane piyai, piyai luar biasa. Ning emane kok arep nanggap rong sida-sida. Dereng. Biyen wis tau nanggap bintang tamune rolas. Rolas bisa aja. Iya. Gayeng banget. Nyuwun caping gunung kalian gubuk asmoro. Oke. Okay. Pake jula-juli. Yo. Selamat sukses ulang tahun Kelurahan Patok yang ke-94. Yo. Nah, iki kagem Mbak Elisa 100.000. Iki dari Bang Surya AC, monggo. Oh, ngaten. Saestu wonten tulisane. Enggak murah lho, Pak. Lah yo kagem Mbak Elisa. Mbak Elisa to. Sik-sik ndelok. Kagem Mbak Elisa urtenane. Yo sing ngapura iki tak simpen yo, Pak. Lah iya simpenen. Yo sik kagem anu Pak Walu yo mboten. Ora sah. Enggak ada. Aku wis ora butuh nek amplop kok ngono ge. Tenane. Ben lewat transfer wae, mandot transfer mawon. Mbah, Mbah. Malu ya. Aja gelo atimu sik to. Mau sore aku arep tekan kene iki. Iya. Pak Haji mesti aku ra weanan karo Pak Haji Sadi. Ha iya. Mungkin dalu kula nyusul Mas Yusuf. Oh nggih matur sembah nuwun. Nah, mungkin dalu Mbah Waluyo kula enten bagiane dhewe nggih Mbah Waluyo. Nah. Mungkin nek kula kesupen ken nagih teng kula. Ngoten niku dawuh. Lah, ora leda-lede lho. Leta-lete piye to iki ming aku ya ming engko tuasa kura ana pundi Pak Haji Saidi sing ngomong sapa. Halo. Halo, wes lo gini-gini lo. Ampun. Adi wakilke aku apa piye, Pak? Oh. Apa bapak dhewe? Wis sini kowe iki yo ngisini sini kok kowe iki jane yo. Wis lo. Aja gawe wong tipis. Aku karepo sremian ra payu kok aja sok ngono kuwi pinten to, Pak? Wong kene yo. Iya. Seneng wae wis jan. Sinten malih monggo mumpung sing sisan. Sisan. Iya. Tenuan Pak Ji. Wes pokoke yes. Berkah barokah. Laris laris jane nang. Nduk laris laris. Eh sing kon kono rasa suwi-suwi. Mbak Elisa. Nggih. Sing dari Bang Surya AC itu tadi dibuka dulu. Oh, iki dibuka riyen nggih. Dibuka dulu, Mbak Mawono. Sing tiwas jero Pak nek ku nglebokke. Kuwi duit negara lho. Kok tok dele ngandeng pawuan. Lah. Pawuan piye to? Sembrono. Karep ku ben manak e, Pak. Sembrono. Logika nggih. Nisik teses segel nggih niki. Iya, segel. Lho niki walah kata he Mas. Walah pinten nggih niki? Siji, loro, telu, papat sekawan. Oh ya, 400 berarti. Berarti iki nek digenepi iki 5. Nah. Lah ya. Terus piye lek genepi carane? Nah, ngene carane. Kuwi ra papat to kuwi? Papat. Digenepi 5 nyogawanen. Nah, 5. Terus ngene to, 5 iki diitung 045. Oh, nah, ngono lho ning aku. Wah. Siji. Roh, telu, papat, lima, nah anak mana mana kuwi, nah ojo dikempit gak jadi tape. Berarti kono aku loro telu. Nggon aku cici jatahku kuwi mau. Iya. Ning yo gandeng aku wingi utang yo wis kono pek. Oh ya aku ndak tok saluk. Iku piye kuwi? Keno kelek lho Pak sing kuwi mau. Emah. Sing kuwi mau keno kelek. Enak ra? Iki tak deleh kene siji, tak deleh kene siji. Lah sing diemplok mau. Lho, iki rak duit jagung. Iki duit pitik. Kuwi nek tak mur jagunge totoli pitik. Oh iya iya. Iya. Iki engkang pun dirumien caping gunung. Ki ana neh kok, Mbak? Ana neh. Saking Pak Dilare. Ana neh 500. Dalam kurung kotek RT 22 salam kagem warga Patok Sumber Tetes khususipun. Mereka saweripun 100.000 kagem Mas Dalang Mbah Waluyo mboten sah. Pen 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 berapa? Mas Dalang kuwi. Iki duit anu Mbah iki. Duit gilingan gabah. Iya. Wing ati-ati lek go duit kuwi nek tiba pecah dadi eketan lho. Ojo disokono. Kaya apa ae ora, heeh. Sing caping gunung dhisik mawon Mbah Waluyo. Iya, permintaan terbanyak. Iya. Lah, karo tak dombengi yo Mbah yo.
Karo piye? Tak tumbengi aja. Julat-juli kudu semangat, tak tumbengi. Tumbengi. Bawane Mbak Elisa karo ngejak sinden seputra daerah kapane won patuk. Niki kayak sik tengah niki Cirul ya, nomor sing kawan. Iya, sing ora iso kalem kuwi. Iya. Sik ogah wae iki. Mbak Fia. Mbak Fia. Malah ngerti pentas ning desane dhewe yo nganggo kuku-kukunan barang. Kandang. Kuwi apa ora ngenengi yo kira-kira ora mek lara ya. Alah-alah. Iya. Dadi bintang daerah ngono ya. Ngadeg Mbak Fia. Mbak Fia patuk. Wah, jan. Eh. Kajenge krasa ngoten lho nek demoh iki. Oh, ini lho, Mbah. Iya. Krasa to, Mbah? Kaya bojoku ki ya pasang kuku gedawan, rekane ya ngucek moton, matane dhewe malah kuku. Guys, kendalu Mas Dalang, Mbah Walunya, Mbak Isa. Nggih, kendalu. Sedaya warga Pantuk mriki. Tanggamu dhewe, Mbah. Nggih, kula nggih mlebet Pantuk. Omahmu nggo ndi nek Pantuk kene? Mriku to sing mriku nggen kula dalan anyar. Oh. Ajeng ten sambi pitu. Oh, sik. Menggok-menggok ngono kae. Nggih. Gunung Kidul dalane menggok kabeh, Mbah. Lah iya. Nggih. Menggoke ming iwu karo nengen ning, Mbah. Ya iso iso gede, iso cilik, iso munggah, iso medun, ning ora obah. Obahe ya kala mangsa wae kok. Nanu caping gunung Mbak Fia. Iya, heeh. Mbak Fia ki suarane lantang. Kok lantang kaya wong lanang. Iya. Fia dawane sapa ta Fia sapa? Alfiana Saputri. Oh, Alfiana Saputri. Nggih, Mbak Alfiana copi. Jenenge enek sapune to. Enek. Ning kok ora resikan. Resikan ya. Lah iki nggo nyapone barang-barang sing ora resik-resik kuwi. Oh iya. Suarane. Ketok nek wong gunung ya, Men. Ora ketok nek tegas. Tegas iki tegese sing nampa kuwi ya gampang kepenak. Ya, ayo saben bengi ya. Saben bengi. Lala. Jengkleng kok, Mbak? Aku ngerti nek ora arep dijengkleng dadi aku ya meneng wae iki. Wong ngene. Oh, dasare kecelik kok. Ora kowe ngerti. Ora ngerti. Iya. Nana nana. Do re mi fa. Ye. Di ana kok do re mi fa. Solah. Kapelan kok do re mi fa. Lah aku ben kok moyo. Ye. Among karo tenor kuning. Terus main dengkek boyoke. Aku anu lho Mbah, aku ndek alat pijet sing listrike lho Mbah. Ngendi? Nang omah lali rata gawa. Wah, kok kalah karo nang PU. Apa wi? Setom kan nek gelem mijet. Iya. Dore. Kembang. Wei. Mifa. Kompak. Kuwi yo entuk. Aku muni apa?
aku muni apa? Aja tok kon baleni aku. Gak, aku nek baleni. Aku muni apa? SEC MPAK. Kuwi ora salah, kompak karo sempak kuwi rada konconan. Karepe kompak ana seme kuwi semangat. Semangat karo kompak sempak. Mbah. Mbah. Jenengan nganggo kompak ora? Aku seneng sempake kuwi aku. Malah cedake. Kompake mboten. Lah jare semangat karo kompak. Iya ta, kok ora padha karo Mas Ngar podro ke piye wong le ngetrok we beda-beda kok. Pacita. Pindu weleng, dipindu we wis kacek. Pindu apa? Ya sing ganjil no aja sing genep. Iya. Ki manusia sendok ya rawuh sak rombongan. Rawuh matur nuwun. Gayo regeng. Iya. Nganti ora entuk papan wing tresna budaya ning ndi-ndi mesti teko. Terima kasih matur nuwun Kamsia. Apa Kamsia apa? Kamsia matur nuwun basa Sino, thank you basa Inggris. Oh iya. Tampiasih basa Lombok. Apa? Pampiasih basa Lombok matur nuwun basa Jawa. Oh iya. Kok iso ngenti-ngenti ya? Nah, latihan kok. Lho Mbah Waloyo kuwi bintang tamu lintas. Lintas internasional. Mulane mumpuni. Aku iki ning Lombok iki 20 taun. Wah, iya. Basa Lombok karo basa kene beda. Bedane. Amin Tresewu nun sewu Pak Lurah. Basa Lombok nu nek mlaku lampak. Lho padha. Lah iya lampak. Ning nek pipis basa Lombok ki menek. Ora percaya mulo putuku sekolah Mbok. Menek Mbah menek tok angkerno turu yo ora iku. Walah menek. Menek. Iya. Iya Mbak Fia yo. Penes. Eh Mas juga tak dombengi. Panas. Parian. Oh, parian. Sing kon parian piye go genti nek sinden aku wis tuwa. Wis bener. Lah ngono kuwi lho dadi iki asil. Seneng aku nek kok ngene iki. Ayo. Aku ya sedelapan. Aku sedelapan ra mung setuju. Sedelapan iki setuju banget. Iya, aja menrok sing nyelentrem dhisik dhewe, ayo. Ya. Kayak anomik, Mbah, kanomik. Ayo. Ki Aji Cerma Jaya Dombeng, ayo. Ayo parian. Ayo, piye cerdas. Nyekel mik. Nano. Ayo apa? Ya, patok iki. Nggih sinten iki, Mas Dalah? Hah? Kalyo warga kelurahan Patok. Tok. Tok. Oke. Dipaikat. Ge wis mikir le nyewa ya. Ayo. Wis dicekel. Larang ya, Pak. Ora. Wis saya suwe mundak sewane. Ayo, Ci. Sing gampang. Tuku trasi apa tuku yah ngono ayo. Tuku gethuk. Oh, nek gak tuku gethuk. Kok ana tembunge patruk. Ayo. Tuku gethuk ora bayar ayo. Nono. Gayo mangan gethuk. Mangan gethuk. Ning mbok yo lali. Waduh ae. Warga patruk. Warga patruk men. Ayo apa? Entuk Eli lho. Entuk Eli lho ayo. Masune sih yo njlomprongno. Tak dombek iki Mas. Ayo mikir larang ku. Apa mau? Warga patruk. Tibane Eli yo. I. Tibake Eli ning aja seru-seru. Ayo.
merah rejeki. Dulu ke burine, burine. Mas Sulis sing bar ngasto bar mayang. Ya Mas Sulis. Wis DP sigra e. Bejane sing do burike sempat sing saru apa sing kalem? Sing kalem wae, sing kalem. Demok batuk. Oh iya. Batuk. Wis do meneng awake iki do ora dikon parikan kok yuk. Aja maido to. Ayo, parikan ra kono paido. Nganggo beras. Weh. Batuknya kayak beras. Warga patuk sehat bagas waras. Amin. Amin. Ayo. Amin. Kesen jaipong dah aduh-aduh. Ayo Mas Mojo. Ya. Ya. Ketuk wes. Moto ngantuk. Moto ngantuk. Ngombe kopi. Ya. Warga patuk. Ngombe kopi. Ngombe kopi. Nyilih namu ya. Tentrem Basuki. Oper Mas Ipung. Kene Mas Ipung, Ipung, Ipung. Mas Ipung, ayo iki tak jebonge. Dioper-dioper. Dioper. Mas iki lucu banget iki. Apik iki ndayani. Iya, heeh. Sawape apik kuwi Mbah Waluyo kuwi. Heeh, wong gedhe banget. Iya. Tuku tempe bengok. Yang pasar salkem. Ola. Targo patuk ayam tentra. Apik to? Apik, apik. Suara tempok. Juang, juang, juang. Juang. Ayo tak tumpengi yo le. Tak tumpengi. Ana tutuk. Tutuk. Ola. Sing genah. Tutuk apa tutuk? Ano tutuk? Tutuk yang ambil. Hati-hati. Ano tutuk. Nah, sing cetha. Dian temi. Walah, mesake. Warga patuk. Bahagia di hati. Iya, oleh, oleh. Wes, gak balik ke rene. Wes, wes. Kurdo potak batuk, potak batuk. Kira ana sing unik-unik kok wong-wongan. Iya. Unik dhewe sing nyegem kuwi kok. Ya sing nyelentem barang saiki. Saiki lagi metane sik nyelentem. Oh lah iya. Ayo deh. Antine kimpul. Kimpul urung iso mangkat. Iya. Panas udan. Panas udan. Hutan panas lingaling-aling-aling. Tapi jolah-joli ini iya angon sapi tekan perebutan ono kebon kok kebak wet pring wes pirang-pirang sasi ora payu tanggapan nganti blangkon nggo ngendhok kala jengking. Sange. Dah larane nek entuk. Iya sih. Jarene kon sing aja. Oh iya. Ngono kuwi rak mengku yonane. Tuku ketok neng kutha Ngawi aku bengi njaluk di Semayani. Ya
Jumat sare dina paling mulya. Nek biayi kakung umat muslim diwajib. Ayo sholat Jumat bareng-bareng ditindak. Mula ayo dulur padha ndedhuk. Nongar sate Gusti Allah kang monggo puasa. Moga-moga pinaringan widodo, pinaringan selamat kali sampe kala. Matur nuwun dumateng Bapak Lurah sing lumane wis ora lumrah. Kula sedulure sansaya kathah, ana sing tuwa, ana sing enom, ana sing bocah-bocah. Nek sing lenggah iki anten Pak Polisi, lek nyambut gawe awan nganti bengi iki, karo masyarakat mesti yakin mengayomi. Nguyak penjahat aduh dhewe ora tau duwe rasa wedi. Piye Pak Polisi? Iki Pak Tentara ya. Pak Tentara ana apa? Pak Tentara. Piye Pak? Kowe berat juga sing dadi tentara. Badan harus sehat, kuat manggul senjata. Rela pisah anak saudara dengan keluarga demi membela ini nusa dan bangsa. Matur nuwun Pak Haji Saidi ingkang sampun rawuh kersa mirsani. Monggo kula diparingi rejeki tak dongake panjang yuswa kalih lan basuki. Apik wah ana meneh Pak Lurah Widodo. Wiyayine gandeng gagah kaya Werkudara. Wonge ora pelit tur mesti lomo. Nek ra percaya entek nono mengko mesti ana. Mesti ana. Saiki lagi dikempet ta, Pak. Halo, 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 halo. Halo. Lek ya. Apan meneh sing dadi Pak Kiai esok awan sore kudu rajin gone mulang aksi. Mata sikil dulur kuat lan nutuk sewengi monggo karo isih irgo piye nasibe sak. Kene iki ana sing dadi sopir. Sopir barang ya, Pak. Lho sopir iki ya pakaryan sing apik kok iso nggo nyukupi keluarga. Apa meneh ngono ora atane dadi sopir. Metu jadul sing dicekel kabeh ya mung setir wiwit esuk awan sore bengi tansah mondar mandir muat boto watu kayu kadang-kadang muat pasir. Menapa malah ingkang badhe pun kersakaken Pak Udin, Pak Mati ngersakaken apa jenengan? Gedek-gedek. Pak iki mau wis lenang-lenang kabeh mbok ibu-ibu sik ngangge kerudung, nganggo jilbab. Ibu ngagem jilbab warna coklat. Sing ngagem jilbab aku yakin rajin salat piyayi nempet nang antem ora seneng berkhianat. Uripe ayam tentrem yakin mesti kebak. Ana meneh jilbab iki kok warnane kuning. Sing ngagem jilbab piyayine kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina tansah paring. Atine kudu sabar ora kena muring-muring. Werna krem, krem, krem. Kae Ibu nganggo jilbab krem ya. Kae ana jilbab warnane krem. Nek cara mobil kae mesti mesti nganggo direk. Nek arep lewat nganggo kondo utawa dem, kudune nganggo kaos klambi jaket utawa hem. Hem. Sing ping ta, sing ping iki ngajeng. Jaluk apa wis? Ping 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 ping. Iki lho nonton sik ngajeng sik ki apa iki. Bingung nek kabeh do njaluk ya mlenyok dasku kok. Putih. Putih. Ana meneh jilbab kok warnane putih kaya ngono busanamu muslim perlambang suci.
nek aurat iki bisa tertutup rapi penampilan aku disawang katon alami dasar ayu mongko tambah beriman sopan santun basane mapan iso pitakno halal karo haram ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an. Orang larang wong wedok aksi dulung-dulung sing ngedong hati-hati kasus pemerkosaan sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer iki. Iki apa lho? Iki apa to, Pak? Bodi. Oh. Lah nek iki angel tak kandhani. Nyandang aku modele bocah saiki, awake rada lemu ditambah bokonge gedhi, tau nganggo celana kendhek kaya kintel ditaleni. Kintel iki apa? Kintel iki napa? Kintel iki kodhok cilik. Oh, percik. Wis bola-bali tak moke nyandang nganggo iki sing apik aja ngundang hal-hal sing ora parayana. Contone kaya mbokmu dhek isih urung biyen sing mangkelke bojoku dhewe. Tau reng pawon nganggo celana sakmene. Nunggu geni-genine mati wae barang celanane bedah genine murup dhewe. Ora. Ya nyandang aku ki sing becik-becik sing kena gon-gon. Sing sing apik. Nadian bedah. Nadian. Wadon. Bedah ngawer, anu ngawur. Nadian wadon. Mana soleh. Siji ya wani. Ayo. Syukur bisa nyawang. Tos. Lik. Lepeng. Raja. Kulon gue poro miyarso. Oh!
Ya. Sampun. Aku lek iki apa sing muni? Iki lomba. Seger pisan joget leren sik sendoke ha leren iya ah ya terima kasih niko sampun ya. Pun sendikani caping gunung bawal yo ya kula wau nggih wonten napa Mas Gunjo sosok apa peling pepeling nggih kula nggih ngaturaken wau titipan saking Pak Marsono apa kuwi dari Grogol aslinya dulu di Palu minta jenang gula di Palu di Palu Pak Marsono di Pak Marsono ini paling ampuh kok ampuh? Kok aku piye sih di Palu kok? Lahir di Palu, besar di Palu menyambutnya gawe ya di Palu maksudnya? Lah ya tenang, ya orang ngono maksudnya di Palu piye, di Palu gini lah masa orang meteng brocol yuk ngene, ya orang mungkin tuh Pak terus ngene ini ceritane panjenengane Bapak Catur iki ya kepengin bawa karo jenenge Pak Widodo ya kepengin bawa mbok menawi mboten ngirangi pakurmatan kula Pak Catur mbok menawi sakit minggah wonten pepanggungan kula papak monggo Pak monggo-monggo Kanjeng Adipati nggih kula lengkap rasanya kalau Pak Catur iki ketoprakan iki monggo Kanjeng Adipati sampun niku nggih mawon atur ketiwasan boten wonten ondo swene boten wonten tembok jebol namung wonten durat mokul mebet wonten ing taman Kanjeng Adipati ora ngeli dek covid tak parani ngopo mbah? Syukur seneng nih sirahku kok ada rambutnya sih ya Pak Lurah ini ada orang kopit loro ya orang gue jeruk seprapat kilo buat kecutera lo ilok kok ya? Orang kopit kok bisa ngerasa kayak kecut cari apa-apa rasanya sabun lah ya nih ngomong mungkin dilalah kecut aku ke Lurah ini nganggur ragat ya gue pulang ini loro ya nganggur ragat awang Lurah nganggur ragat lambeku ngeciwi sih sesasi padha karo wis sedina. Nggih ampun ngoten niku sampean kusuk biasa mawon. Pak Lurah iki pidato tane iki ngene lho biyen tak mau sedoro nggih Pak Catur. Sale nek nangi sor saru. Lah sedoro. Ayo iki tegese semangate berkobar kok. Nggih. Iya. Lah ra nggih to. Sik jenenge lurah iku wis rekoso. Nggih. Bayare ku sesasi mung 3 juta. Nggih. Lah kok kowe dadi gambleh 2 jam sak jam. Weh angel Pak. Jog. Lurah niku ndadak sekolah enten sekolahane. Nek dagelan niku ora neng SD dagelan niku ora. Iku sik marayane. Ha iki sing marake larang niku. Kok ten nonten lembakane. Nah nek sekolah dagelan daftarke kula. Wis menengo. Menang ruwun nggih sedaya warga kula sedaya ingkang sampun nyengkuyung kegiatan menika takon ana wargaku siji wirane sing tak tarik lho aku lha nek kula nakoni semene iki suwengi ra rampung kula ku takon ana siji ngono oh nggih umang citos mawon lho napa leres ditarik napa mboten niki Pak Bu mboten weh lho tenan lho aku mau iki digandani karo Haji Saidi. Dipun lingandani. Lingandani ngene. Ampun kaya mentok. Yasin kae. Ayat 25. Al yauma na timul ala afi bi batu kalima adi batas satu al jeruga. Wah. Sesuk lambemu ditutup. Nggih. Nganggo duit lho. Kuwi atine mau Haji Saidi ngono kok. Nganggo duit pirang-pirang miliar. Ning sing ngomong ki tanganmu dijeksani karo sikilmu. Oh.
Pak Idole. Dikandani tenanan ki diwidangetke kok. Lah iki apa ya ora semoyo wae. Panci leser. Ayo leres. Bayan. Kula ya ora bowo. Kula ya ora cita oka-oka. Pokoke kudu manut aku mergo kowe ngene tak bayar. Nggih. Pokoke kula nderek panjenengan, Pak. Saiki aku nyuwun pamit ya sedaya mawon. Waduh, mengke sederek kula lurah Klanggeran, Pak Widodo makili kula nggih. Nggih. Oh iya. Kudu manut karo ketuane nggih. Nggih. Setaken dawuh. Nggih. Nggih matur nuwun nyuwun pamit sedaya mawon nggih. Matur nuwun. Matur Mbak Elisa. Matur sepan nuwun, Pak. Nggih, nyuwun tepuk tangan aplaus untuk Pak Lurah. Nyuwun tepukipun. Matur sembah nuwun menggelar pertunjukan luar biasa. Koplok. Terima kasih atas oplokan Bapak Ibu. Koplok-koplok. Iya. Wakile Pak Caturmu Pak Widodo. Pak Widodo. Pak Widodo monggo kula tur jengkar saking palingan tindak panggung tumunten ing sampun. Eh bawa Radin. Eh, madak. Sugeng dalu Bapak Ibu para pamirsa sedaya. Sugeng dalu. Salam budaya lestari budayaku. Salam budaya lestari budayaku. Salam budaya lestari budayaku. Sugeng dalu Mbah Waluyo. Sugeng dalu Pak Widodo. Mas Jalan. Sugeng dalu Pak Widodo. Nggih, wis semangat banget iki. Nggih. Punten asanipun Bapak Newu Kaparipun Patuk ingkang satu kinomatan, Bapak Danamil Kapolsek Pebundan kula, Bapak Catur Bowo. Catur Dowo. Catur Bowo ora Catur Dowo. Catur Wibowo kok Catur Dowo. Sing Catur Dowo iki tak dodo ya to. Nggih, ngaturaken nggih. Sugeng ulang tahun. Dumadining kaluran patuk ingkang kaping sangang dasa sekawan. Kanthi keiring doa mugi sedaya warga masyarakat ing kalurahan patuk ingkang dipun pangarsani yenipun Bapak Catur Bowo ayom ayem toto titi tentrem amin widodo mboten-mboten alang asunggal menapa nggih nggih saengga ulang tahun candhakipun saged nimbali panjenengan mari. Amin. Amin amin. Nah, napa Mbah Ki, Mbah? Napa ajeng pelok, napa slidur, napa mboten? Pepeling mau tak bapane sik ya. Oh, pepeling. Ya. Ya. Berarti pepeling nyuwun di napa nggih? Di dinding. Di dinding. Di lintring, Mas. Monggo. Di dinding di lintring. Ana-anane. Rukuni selamat Pak nggih. Nggih, nggih. Pokoke pas niku mboten nyekengke. Monggo. Isa-isane rukun Islam kang limo puniki sampeyan Pak sae sing arek iki ping kelakuane kok ya niki nek rekaman ten Jakarta niku mbayar 600 Pak nggih ngeten iki. Ini gandeng temeriki, ya, betul apa-apa, omong. Aku tanggap, ya. Iya. Kati ndak no mering poro sasomo pasur lagi, Mbak. Piye Mas, pas ora Mas? Pas. Oh ya wis. Nek mboten pas mergo obah soan. Konek ora. Aja nganti titi gak le. Wede. Tak cerakane ya mubadir ya tak sengkake gitu to. Kaget to. Wong caket mboten napa-napa. Rukun Islam pun
angka siji telik Mas Ulis telik kang angka loro solahat dene kang ka talu buset Ramadan nindak napa sa kapat ya ka ping limo ngibadah haji rukun Islam sampurna. Ya. Enggak Mas. Matur nuwun kalian lajengan kemohon kalian sak napa ya? Mbuh, tembangipun. Tembangipun. Iya. Yang tiga pun rencangi. Pede. Mangga Mas Maja. Oh,
yen lapare besok punya suwargo. Matur nuwun Pak Widodo, sak bawane, sak langine, matur sembah nuwun. Suarane ya landrung, napase landrung, landrung. Lho, lho. Landrung. Jempole landrung nggih. Suwun pamitan Pak niki luar bawa sebentar malih. Napa niku? Kubu Kasmoro. Oh, nggih. Oke, sakniki di lanjut Mbak Elisa. Siap. Direncangi kali Mbak Niken menika kali. Ya Mbak Niken, kali Mbak Niken. Ya Mbak Niken, ayo nduk, ayo. Menika putra daerah Gunung Kidul sedaya. Nggih, sedaya. PT RRGK STY. Ya ya ya. Kalian Mbak Niken. Sugeng dalu, Pak. Nggih, sugeng dalu, sugeng sonten. Oh, kok sonten? Sonten lajeng dalu. Oh, nggih. Lajeng enjang. Pripun kabare? Sae-sae. Alhamdulillah. Dalipun pundi nggih? Kula Semen, Gunung Kidul. Oh, nggih sami. Nggih, kula ereng-ereng Gunung Api Purbo nggih. Pundi, Pak? Gunung Purbo, Nglanggeran. Misal bawa napa ya nek anu nggih? Sese Mas. Pocong nggih. Nggih. Nggih Mas, pocong nggih. Ningkar ngingkur. Ya. Nggih, siap nggih Pak Pak Kendang sedaya brayat Pak Dalang. Siap. Oh, we mau. Nggih, siap-siap. Sedulur patuh. Sedulur patru guyub rukun lantu wajo guyub rukun lanta wajo derek dawuhing pah ngarso apa kuwi mau samya manembah mring Gusti tekun ngibadahi beda guyub rukun kasembadian kang sinatya bersatu sehingga tercapai cita-citanya. Kubung Asmoro. Nggih. Mangga langsung jahe pong. Ya. Yeah.
cerita. Alon-alon nggih nggih. Sikile riyen. Nggih, nah nggih nggih. Ya iya, sikile riyen ndi ana ra. Karepmu kepiye to, Mbak Lalu yo? Terus ngendi? Karepe jenengan niku pripun? Lah nek mandap nggih sikile riyen ngono to. Lah yo mesti ning ngono kok yo. Lah nek ula ke drasik-sik lho. Nggih, matur nuwun Pak Widodo, pokokipun nek sedaya nang gegujengan supados sregeng swasana sepeket kadangan. Amin. Ya nggih mawon. Pak Catur mundur. Oh. Konten wingking. Nggih. Oh, nggih, wakilipun Pak Catur matur sembah nuwun. Pak Catur nembe teng wingking nyiapke bingkisan. Oh, iya. Nggih, mboten kok mbenake rasa. Monggo nggih. Iya. Pak nggih wonten titipan saking wingking wau. Nyuwun fragmen saking panitia fragmen. Fragmen yo. Fragmen napa kae sing ciung jetut jetut ciung. Menang gojing. Anu menak jingga. Niko. Nggih wonten pamitan. Nggih monggo. Lah ngomong-ngomong apa? Lihat wek dale.
Ya. Nonton waktu ini, nek waktu ini ora cukup ya sesuk neh. Nangke. Monggo niku perbawa sesuk saking dalang. Ya. Puas jenengan. Kira ya ana napala. Nuwun podhang kuning dari Samsam Studio Klaten. Terus Bang Surya AC wau nyuwun sing nembang Mbak Elisa. Napa? Nderek napa mawon to, Mbak? Ya. Jenang gula kuwi mau, Mbak Elisa. Oke, siap. Lho sing mlenyek lho. Apa? Jenang gula kan mlenyek. Mlenyek. Ya. Oh, mlenyek piye? Kan ben dikancani karo Mbak Anggi. Ya. Anggi, nggih. Mangga Mbak Anggi. Jero karo sadur. Selama ya kenapa keros kan? Jeruk aku barut. Makan main. Jeruk garut. Oh jeruk garut. Mbak. Jeruk kebarut. Jeruk kebarut. Eh lagunya apa lagunya? Jeruk garut. Oh kerungoku jeruk kebarut. Ngawel, anu ngawur orang. Lah iso wae tau jeruk tiba kenori ya kebarut. Oh jeruk iki nek wit jeruk iki kan ya enek rine ning nyurancur kebarut. Oh jeruk bali kandel kulite. Heeh. Jenang gula. Oh jeruk kari kandel kulite iki nek enek kali ngumbah sikile. Monggo, monggo lajeng pun ngajak. Pun lajengaken jenang gula minangkane pamundutan menika PLBR. Pelok barang. Nggih leser. PLBR. Leres kok leser. Heeh, mangga. Duet Mbak Elisa kalian Mbak. Oke. Okay. Gerang apa sebenarnya? Gerang ya Isa. Iya. Wiroswara. Mara pisan bangun-bangun, maka. Ah!
monggo Mbah Adi Waluyo. Waluyo. Ya gerong aku isan iki mau. Aku nek lungguh gerong keplok. Nah iya kok iya ora. Kadang-kadang ya. Ayo Mbah angon wektu ya Mbah yo. Ayo angon wedhus ora duwe. Nyemoni aku nek muni angon wedhus ora duwe iki. Boten aku ora duwe wedhus kok nggih. Dadi penting monggo. Ki framene iki iso di anu. Bencang daluke mawon Pak nggih. Ya. Mengko bengi saiki wis ganti dina. Oke nggih. Ki sinden-sinden ngate kabeh. Sinden-sinden ngate kabeh. Oh, sedanta. Kabeh. Ya, sing lagi wae lungguh ngate kabeh. Ya. Ki mono panyuwunan apa pamundutan lali janjine. Lali janjine. Di medleke ning lewung. Ya. Medle yo mak yo medle manuk udele dhewe. Ya. Mangga. Oh, nggih. Ibu senang Ibu Suparmi dan. Ayo sinden-sinden do ngate kabeh. Ayo. Ibu Prima, Suparmi menika request podangkune. Podangkune. Oh, iya, mangke dipun anu. Ya podangkune ya. Langsung ning anu monggo. Beda larasan ya. Beda larasan. Ya, Mbah. Jan bapakku iki. Monggo nek gara-gara ya esok kok. Siap. Podangkune iki nggo gara-gara pantes esok pantes. Oke, jujur wae pantes podang. Oke, manuk-manuk iki sore esok awan mangke pantes. Aga. Lali janjine. Oke, monggo. Medleke lewung, monggo Mas. Oke. Kelelekan dingklek aku.
tak kira kelolokan tromol ngawur ya cencene kowe Masya karo legan. Semangat mung wis nampa wirang-wirang. Ya. Lah. Sa